waras ten. Kaki danyang nih, kok kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing ngesep gambar suker. Bumi ten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik nih Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten kepala. Waras ten. Burung. Hei. Centalahat. Centalahat. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Lerias mantan desa tak umum. Sar bleset. Manten. Udan. Aduh kon gendeng iki. Wah selora aneh. Duh selora rasu parah. Bapak, Napa? adus Bapak. Adus gundelmu iki. Tapi itu. Omongno sing ditirap sapa ki bocor lho. Gek lakon Mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Duk, cukup sepene, Duk. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasiah kadhawuh dening Den Masih Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Napa dikocapke kok? Kok pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleret sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Intawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bet nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Larak bisa pergi. Yo, sik dibawani. Mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul belambiangan. Oke. Loh, kok ya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglengke kok oke. Oke. Kok jenggleng. Mangsa. Ayo, umbul-umbul belambiangan. Bangga tak jenggleng. Ayo, Bos, jenggleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Ayo. Wah, disawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Mbak Dita, jengleng Mas Lidik. Tambah wit. Mayone Yo. Ya. Ose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih. Mau ngersake anu, gerajakan kok wau. Niki anu sik gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, ari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belambiangan. Gendeng Os, yop. Hop. Genti niken. Ayo, Mas Ludruk. Kose. Kayak wong bedhok pitik.
Maksud tabane ngene iki. Lah piye ta? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya gede. Ah coba ayo Pak Niken terus Pak Niken lanjut. Mas Niken ya. Jegleng Niken. Pianyu Banyu As. Hot. Jempole tak pidek. Mungkin dhewe aja kena eta. Ano? Ya. Iya. Oh ya. Ose. Ayo. Sekarang saya ben kena aku. Tak ditahan ya. Gelap jangan jangan. Oh. Oh. Mama paling bawa akar. Ya nek arep jeng lagi bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang. Ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Iso koprol ya, Pak. Apik lho. Jenggelengane dadi lho kok mosok ora seneng. Dadi nang iki. Piye? Dadi mbeyen. Jenggelengane dadi kok. Ayo. Tanah indah. Apa? Kono ngapa? Piye arep apa kuwi? Nawani. Ya nek aku nampani mentolo. Dan iki nampani po ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Pak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Pelamjangan, Pelamjangan, kemalawi Taman Sari Nusantara. Pelamjangan, pelamjangan, kemalawi Taman Sari Nusantara. Pelamjangan,
Wah, gelang alit diatur iki. Monggo, yo. Ya. Yo. Wes kalakon semene isun nyari ketane
kasih, matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Nunuk, Ya, Bu. matur nuwun. Nggih. Mangke tak tutuke ning Patek Songo. Derek, Karo Mbak derek. Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Nunuk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Nunuk, sami. Omong sami tok ibu ya apa. Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya wis Nggih, selamat. terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Amin. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek mangke. Ditukan pun.